abadikan sampai hari ini. Kula niku malah supe niku, Mas. Nek Mas Surono iki manggung ning ya mesti tanggung. Kula niku malah lali kok, Pak. Kula niku Piye napa nek ngoten ngeten mawon, Pak. Gane panjenengan kula wingi ngendika panjenengan kula nate beto batekan panjenengan di mana-mana kok. Iki rokok 5 bungkus iki boten ajeng kula udin. Ajeng kula ting-ting teng omah niki. Nggih boten ngoten. Nek rokok ya harus ditutup. Oh nggih. Sembah nuwun Pak. Sehat ya, Pak. Alhamdulillah. Pun pensiun dereng Pak panjenengan? Allah sudah 2019. Alhamdulillah, wis pensiun isih sehat Pak. Sebelum Covid saya. Oh ngaten. Pak Sinten Jel di Mas Aji. Haji teman kami. Nggih. Mas Sowan Mas Haji. Nggih. Main gila itu. Tapi ini lungguhnya langsung pipine tak. Putu nggih Pak kali putune. Tole nate tebanten dalam kinan ta? Tole. Iya. Waktu mantu yang kedua itu penjenengan tidak sana itu. Oh nggih. Ya iya. Sama Maya Ngarung. Kesupen Pak. Sudah lama sekali. Pinten niku Pak? 2013. Sampai semono. Ajaran semono. Nyuwun ngapunten nggih Bapak. Berarti jaringan teng kula nggih Pak. Oh nggih pun iki penenten ning wis do lahir biyen. Yo. Pak Tommy kayak jaringan terus. Dereng Pak Kon urung lahir. Bengi niki kula nggih ketemu kanca yang 40 tahun yang lalu baru ketemu malam hari. Sinten menika Pak? Tapi belum tatap muka. Baru dengar suara, baru dengar beritanya tadi. Ada Mas Kardi, halo. Oh, Pak Kardi. Mas Kardi dari Riau. Oh, Pak Kardi dari Riau. Dia ben sak bangku kali sekolah kula iki. Nalika kuliah, Pak. Sekolah. Sekolah SD. SD. Oh, SD nipun. Oh, nggih. Tahun swidak pinten niku. Nggih. Pak Karti. Ya. Lho kula Iki Pak Pak Jalan. Sumardi iki daleme cerak SD Bugel. Oh, cerak dulu. Nah, di masjidnya Pak Sumardi. Oh nggih. Lapa medal riku Pak. Pak badhe tanget. Pak Surono jaman riyen ngengkel napa mboten? Tikono. Mesti Pak Mardi ngalem aku mesti. Pokoknya anggere kula mlebu kelas. Nggih. Nak Surono niku mesti turu. Loh. Oh alah. Aneh lah. Turu kan pinter Pak kula Pak. Arep kula turu ning penjang tekoki mesti langsung jawab sik dhewe. Pak Mardi iki piyayine anu no, urik no. Jadi begitu masuk kelas langsung bertanya pelajaran. Oh ngaten. Singkatane iki apa? Aku langsung ngacung kok. Perkara kleru nek aku ngacung sik dhewe. Dadi ketone cah pinter kok. Tadi turu wae nyandak ngoten. Nyandak to, cah pinter. Teko karo Pak Sumardi nyuruh besok. Aku piye? Kok nate dijewer dereng Pak, panjenengan jewer dereng. Pun pernah dukung Ini dereng kita Pak. sing nakal ya Pak. Kula jadi guru 30 tahun yang pakai SK 30 tahun itu dari tahu sing jenenge. Lah iya. Oh niku mboten. 10 tahun dia. Saya disampaikan Nak Surono itu tadi. Oh nggih. Kalau ya ning arep kelas iki pokoke pelajaran itu bisa dipelajari lewat media apapun. Komunikasi dengan para siswa itu yang paling penting. Iya, interaksinya nggih Pak. Wis kaya putrane dhewe pokoke yo mau ngomong ki padha karo ngomong anake Yo dhewe. ngapunten nggih Bapak Ibu Nggih Pak. niki kan bener-bener kula Nostalgia pokoke. ngesoke rasa kangen kula. Nggih, sebah nuwun sanget. Nggih. Pak kesuwun berkahipun. Nyuwun berkahipun, Pak. Napa? Nganu nggih. Menapa kersa maya? Tengkoke yani tawang tapi sairnya beda. Kanthi mardikan penggalih Pak. Bawa riyen apa langsung ragam? Kula bawa niki. Oh nggih nggih nggih. Iya. Kadang ya wis awak 7 tahun. Nggih. Ben ngapunten suarane pun Lah mboten napa-napa tesis kae. Ane ngene kok pas mulang teng SMA 12 Krakitan kok mboten tau bopo Pak riyen kok Pak. Oh itu belum. Oh dereng iki kok Pak. Belum. Kalau kita sudah menikmati. Tenan Mbak Orang aku biyen nek sekolah kan bengi kan mayan. Nggih. Jadi guru-guru SMA Madya Krakitan iki menyadari dengan posisi saya. Oh nggih. Itu kodok no tulis ditoke wae ora ning sindukane pokoke ben bocah iki golek bayaran sekolah kok tadi. Ditoke wae. Ya sebabnya Pak Sumardi iki mati gugah terus payahe bali lho mulih kan. Ora malu pelajaran. Mulih wayang mulih. Sudah. Tidak libur Pak, enggak Pak. Nggih.
nulada ku tomo ya pimulang mengku pitutur cakepane tumrape wong tanah Jawi wong agung iki kondo panembahan seno pati kepati Amar Sufi Sudane ho walan nafsu Inasu topo broto tanapi yang ratri jebulane bawa yo hebat lho Pak Sumardi. Ya Allah petek tenan. Akhire yo kok pinter gur fisikal lho. Ya. ama mangun karyana ya sing somo monggo Mbak Mul Matur sembah niku. Niku Iki boleh jenengan to, Pak? Mbak Mul niku sesuatu apa pripun? saya punya kenangan di tempat kami. Ayo, Mul. Ayo. Mangga Mbak Manir. Heeh. Mangga. Matur sembah nuwun nggih Pak. Matur sembah nuwun Pak Mardi. Nggih. Kula yang matur sembah nuwun sanget Pak Mardi. Paringipun berkah dhateng kula berkah saipun yang para sehat sehatipun. Iya, dan piyayi kok kaya ngono ya, Mak. Mangga Mbak Mulyani langgamipun, Mbak. Ya, mangga.